Mboten salah, Pak. Ora ngantuk ya? Nggih ngantuk kedik wau. Wong ngantuk ya. Biasa. Nggih sugeng enjing, Pak. Ya, enjing. Kowe nembang pilok barang lho apa sing mbok senengi? Hati-hati napa-apa. Jenang gula? Jenang gula ya? Nggih. Oh ya. Nganggo bawa apa no, pemene gegarane wong akrami ngono iku. Monggo, mboten napa-napa. Ya, karo ngadeg lho. Kowe ngadeg ngono ketok ayu kok beda karo kae mosoku Marika kan ngadeg ora ketok ayu, nek kowe ketok ayu. Ngurus Marika yo meh. Ya. Bawa nduk. Waduh. Bocah kok blenik-blenik ya ngono. Iki masa depannya mesti apik kok rek. Amin. Amin. Pokoke sinau terus ya, Nduk ya. Nggih. Kadungake kamulyane cemepak Allahumma amin. Ya sinau terus ben pinter. Kowe kuwi wajahe wajah halus ngono lho. Nek kaya kowe iki pemene muni saru ora patut. Nggih. Alus nggih, Pak. Ngalus kudu halus nek kuwi. Sing kono-kono rada saru-saru ora apa-apa kowe halus wae. Hape nonton pis wajah. Nggih. Nek kaya Marika ngono kae nek kon halus ora iso. Mboten saged. Kaya Bu Marika ora iso kaya Anik Blorong ora iso kon halus ora iso. Wonten karaktere piyambak-piyambak. Piye? Wonten karaktere piyambak-piyambak. Heeh, nek kowe pemene sok ndek bojo alah Mas, mbok ngopo? Ngono ya mending ngono kuwi. Beda nek pesel, walah kowe. Negarane wong akrami. Ya Nduk ya. Kekarane wong akrami. Wah, ngrungokke swara karo leyeh-leyeh udut ngopi dedepane karo pohong enak ya. Mike mati.
bawa aku meneng. Aku nek ngajak bawa sak lari terus takjak genuman cengkoke. Supe. Heeh. Nggih. Cengkoke terus ora genah ae ngono. Anggere tak rungokke meneng ngene iki wah. Lapsine sing apik ya ngono kuwi anggere bawa. Nggih. Sing leres ngaten niku, Pak. Lah iya anggere to dalang anggere kono bawa sak lari jak genuman. Ilangke ngeng. Nggih. Sok abene ngono kuwi ki yoga sing arep nganyelke. Sing ganggu niku yoga nggih, Pak. Sing ganggu ki yoga. Lah nggih. Mula kowe ki bawa apik kaya ngono kuwi mau aku mau meneng tak rungokke. Yoga anu ndendon-ndendoni terus anu melu nyuwara ndi blerok-blerokke ngono kuwi. Yoga ki nyaten diladuk. Ya ndak. Aja lali marang aku iki ya Kang Mas nalikane nandang susah sapa sing ana nanenano
Wah, suarane apik. Suarane apik kaya kowe mbrebet bojone sing nyaron jenenge Petro iki kok, Nduk. Suarane wonge bare ya mbrebet. Wah. Aku ki ngresulu atiku kok ngopo aku mbiyen kok lairku kok kedisiken. Omong lairku rada-rada keri-keri ngono. Mun aku ki SMA kelas 3 ngono mesti gayeng. Ah, dapurmu. Coba saiki Raras. Ayo Nduk, Ras. Waduh. Ah, nganti kan Nduk. Ayo ora apik bar kuwi ngurus anu. Pesek. Ya. Apa Raras saya ngopo? Raras Riris Irama. Putrane Pak Sun Gondrong. Putrane kabeh pira to, Nduk, Pak Sun? Saking sinten? Lho, apa ora saiki apa mboke oke to? Maksudnya wonten melih ngoten lho. Maksude mbok iki Pak Sun Gondrong oke lho. Nah, Nek saking ibu kula 6, Pak. Lah, mbok liyane enek? Wonten. Pira? Wonten sing 3. Supe, Pak. Wo, Niki tasik madosi ya. wah. Lah oke men ya. Aku sitok ora duwe. Tirase dalang lak nggih ngoten niku. Aku ki ora duwe lho, Nduk, sitok ora duwe lho tenan. Ya ngalah kok mesakne, Pak. Walah, aku ki dalang tata krama. Jenenge kowe susila dalang tata krama. Mboten gadan apa mboten konangan? Ora konangan, ora duwe kok konangan. Konangan jane ya karo Marika kae konangan. Ya, nembang apa Nduk Tantu? Kowe coba anu kowe nek bawa apa coba sing mbok senengi apa? Yus ben nggo mat-matan yayi niki cicok lenggah ngono kuwi. Ngene lho Nduk, penonton 1000 karo penonton mung 10. Nek aku ki pilih penonton 10, 1000 ki rene sing nanggap kok sitok rene. Lah, dalah. Ning 10 kuwi nanggap kabeh. Walah pilih kuwi aku. Aku ki ora butuh ditonton wong ewon-ewon nek dibutuh ditanggap. Niki kula bawa. Bawa, coba bawa. Nah, bawa apa sak senengmu. Pelok barang ya kena. Nah, slendro ya kena. Nah, ya. Pelok 6 ya kena. Pelok 6. Oh, pelok 6. Ngenteni. Oh, ngenteni. Wah. Nah, ngenteni. Nah. Pelok 6 Pak Dokter. Pak Dokter. Sing gendar jenenge Pak Dokter Joko. Ya. Sing ndi ta? Sing cakepane sing piye? Namel Kinanti. Oh, Kinanti. Oh, anu ngenteni nggone Pak Mantep. Oh ya, adang. Ya, Kinanti. Yo, cek. Manah kang nek kaya Lintang Kairo suarane halus lumer. Iki bantas. Iki pancen duwe-duwe. Nek kaya pesek suarane bleber-bleber. Suara kok bleber-bleber ya. Nduk. Apik terus lho. Marang wong kang ayu kuning. Ayu tur kuning.
eman-eman nek dilalekno iku wong ayu kuning kok kon lalekke. Nek mau ipel-ipel kuwi lalekke ora apa-apa. Ya. Darmaning dasu senadyan amung sedelo nadyan mung sedelo meneh aku ki karo cah sencir kuning sedelo wis ora apa-apa idep-idep nggo hiburan nambahi sang semeng sinden aku muni hiburan kok guyu kek ya ada angen tani piye we sanes nano ya aku ngenteni tekamu citra janji dokang masira kang merati amul sira dadi ati rinawani aku tansah anganteni muga-muga tetepotan sasu Kledang kae teko pranyata janjine datang citra gelangalit welut bisa saupama kalih kula matur nuwun ya Mbak Nat. Sami-sami. Waduh. Wah, bocahe ya kaya anting rupane mbrebet. Ayu iki suarane apik iki malah. Ngomong krungu anting lu ya ben tak lemadine malah. Wah, antinge mung kemayune mentele tok.
Nah, iku suarane bantas tur apik. Seneng ae. Sayange kok ning Jawa Timur adomen apa ning Solo. Elok ya, Kong. Elok. Ning Jawa Timur kuwi elok. Ah iya. Nah. Bocah saka Nganjuk. Siapa? Pesek. Ayo, pesek. Ya wis pokoke kondangmu pesek ngono ae malah ora nganggo Sri. Nek Sri kono Sri pesek, nek aku Sri Tengkleng. Apa gathuke piye? Tengkleng karo pesek. Jenenge padha ngono lho. Nah. Nganti kok sek. Irung kok ketutupan pipi ya. Nggih to lemu kok. Lemu. Nggih. Aku ya seneng. Pripun Pak Joko? Oh, Nggih. Nanang. Nanang badhe duit to? Sapa? Oh. Sapa saya? Nanang niki lho. Mas Nanang. Melek sik, Nang. Selek. Wah. Anak Mas Nanang to. Oh, iso duit, iso nembang to gimana Nanang, Mbak? Aku ku yo ora ngerti lah, mongko yo ora ngomong-ngomong kan mau. Nah. Nggih. Mas Nanang. Miki golek isin. Saja apa gawanmu apa sih? Mboten anu kula nek kalih pesek niku ngopen lho Pak Tengkleng. Pripun, Mas Nanang? Pas saking gedine semoten masa. Poro. Suwi ndak cethuk kamu memikat hatiku Sri wah Lah wong aku saiki lencir. Lah. Cilik. Ha mbok iya njajali tak grayane wah. Ora mangsaku kok. Nih. Ani. Saweran 100 tak ijoli. Lah oh iso. 100 piye? Kula nggih pun dangu lho Mas. Pripun? Tengkleng ningali jenengan. Kula riyen ngertos napa jenengan apa kagungan TikTok? Kula winginane mbikak kok enten akune jenengan terus kula follow. Wah nggih, kula niku yo leres. enten TikTok enten terus YouTube-e ke Dalang Tengkleng New. Nggih, nek YouTube-e pun semerep kula Dalang Tengkleng New. Dalang Tengkleng New dadi nek di-subscribe engko. Oh, niku pun otomatis kula subscribe niku. Oh, gane kowe nyakret tak opahi 100.000. Ya iki anu Dewi Padalang. Pokoknya nggih. Mriko. Poweteng ya. Lah Nggih Pak langsung. Oh, Oh, wis ketok iki lho. wis ketok. nek karo duit kok ya ngerti ya kuwi 100 Lah. ngerti. Dia gue wis anu. Pokoknya anggere nyakrep Dalang Tengkleng New sak sakrepan mesti 100. Mboten nek kula mboten Pak, mboten kedah 100 sing penting kula digoleke bojo mengke sareng-sareng pados oleh jenengan ngoten Pak. Lah, aku dhewe yo ora apa-apa kowe ora. Lah nggih, Oh, mangke bareng-bareng. nggih. Nah. Intine kalah cacak menang cacak dadi endi sing nasibe bejo nggih niku sing anu Oh, ngoten. ya padha engko padha mereme apa piye adi engko anu. Lah niku malah remen niku. Malah Jadi padha ora merem. ora padha anune engko gaya-gaya iki ayu apa ora wis ora ngerti pokoke wis pokoke. Wah, Oh, nggih. kowe. Wah, sembah nuwun niki Pak sinten Pak Dipo sampun nimbali Pak Tengkleng saking Boyolali. Nggih. Mugi-mugi rezekine nggih tansaya kathah Amin. mbijik taun ngajeng nimbali malih lho Pak. Amin. Mengke taun ngajeng nimbali malih bintang tamune nggih Mbak Lintang Kairo. Heeh. Mengke nek dalange ganti nggih mengke nek enten napa-napa nggih mboten semerep kula wong. Nah. Kula ket lahir mboten semerep kok. Yo ngono ya. Oh nggih to. Ning perasaanmu nek kaya pesek nu ayu apa ora nu ngerti ta perasaan. Nggih sedengan ta sing Sedengan, kula share oh. iki godine niku. lho, Ya. Sing sampun. gedhi ki apane wong aku cilik. Alah lho ora ngandel. Mbok yo tak grayane kok. Yo nek kaya pesek iki yo mung sedengan ngono ya. Nggih. Kaya Nek wong kaya gedhi. Lintang Kairo ayu apa ora? Pah lek niku kula nggih semerep kaget. Wah, Lah. arek iki yen cilikane semene kok kok wis semuene gedene ta wong. Lah, Wis gedhe. Lah kek kaya weruh. Nggih saestu niku cilikane nggih semerep ta kula. Oh, cilikane ngerti. Niku suwantene memang nggih cetar membahana nek niku wah Heeh. ngedap-ngedapi. Nembang apa kowe nang? Wau sing klasikan nggih sampun nggih. Kula tak nyobi kersane sing Jaipong nyambut damel niku kok Apa? ngantuk kadhe. Ya. Iya Ya. iya. Duet ya. Nggih, Lintang Asmara. Wah, Lintang Asmara. Wah, Lintang Kairo. Kowe tak gawe lagu Lintang Kairo ya. Wah, nggih, mengke Iki Lintang Asmara wis eneng. Nggih. Nah. Nggih sing WA jenengan niku nggih kula niki to, Pak. Wo, mana nang WA to? Nggih kula niki tanang PD, nanang merem ngene, PD. Lah pokoke iso nulis. Nggih saged. Nah.
Pede niku peteng dedet niku lho maksudnya. Ngoten lho, Pak. Asli niku. Nami kula ki kuwatah lho, Pak. MR nggih wonten. MR iki apa? Merem official. Merem official. Akeh men to. Akeh Pak. Wah. Lah, nggih, katur dumateng panjenenganipun Pak Dipo, mbok menawi tasih wungon. Nggih. Nganjuk niki wayangan luar biasa loh Mas. Nganjuk nih didoli geradakan oke, klasik oke, breng-brengan oke, lakon tansaya demen. Amin. Mboten nolak nek nganjuk ngeten niki. Wah, percaya wong biaya nganjuk iku kerepayangan kok. Nggih, benjing. Wong anggur nyetel streaming iku dalange sapa-sapa Mas. Leres. Lah benjing teng nganjuk nggih tasih wonten malih. Nggih. Bapak ing Gebang benjing teng Bagor mriko Banaran mriko. Oh, Bagor ki daerah anu ki daerah pesek iki. Sesuk nyusul aku neh, nah aku sisuk ning kono kok. Ora aku wedi aku ora awakmu sesuwe awakmu gedhe. Dadi Bagor iki cedhak guyangan iki. Nggih. Oh iya. Kula sok-sok nek teng guyangan nggih mampir angger tangkleti nyanti nang gayane nggone pesek padahal teng karaokean guyangan. Wah. Gayane iso. Apa ya roh ngono lho arep nggonku ki. Ya apa ya iso milih. Nggih ngawur angger suwantene rodok renyah nggih niku wong. Ngawur. Ya ono kowe. Delok kok suarane nang. Sampeyan ono dolan karo aku ning guyangan wong loro karo aku. Oh nggih mengke kula WA jenengan pun. Ya. Kula Sherlock mengke jenengan santai mawon. Iso nyirlok iki piye carane? Nggih. Canggih niki. Saged. Ya. Lintang Asmara bersama Ya, Lintang Asmara. Bimo Laras nggih. Bimo Laras. Nggih, Nah, Bimo ya. Laras. Matur nuwun. Monggo dados Mas. Monggo dados. Yo. Hey. Bersama Mbak Sri Katur Mas Waris Sugiono hadir teng lokasi Wah, ya. saking Surabaya. Hey. Mas Maris Sugiono. Asik-asik. Tot. Wong aku bisa handuweni marang sang Dyah Sulasmi. Tresna mukinarya tangga susah jroning batinku Wong bagus antep narasa atimu tresnaku tulus jroning kalbu senajan ngarungi banyu sekara rasaku ra bakal sirna senadyan nyawa ancap sakaraga yen tresna ora bisa dipisahna yen wis tresna ora bisa dipisahna. Terima kasih. Ya, Mas Nana. Terima kasih Mbak Pesek sayangku. Alah, ramane tole. Mbak Sri Wahyuni Pesek sayangku, cintaku, pujaan hatiku, belahan dadaku, belahan jiwaku. Ya Allah. Aku ora tau digarek nang ngene karo wong
lanang lho, lagi iki lho aku. Lho nek aku nek cintaku padamu enggak ada yang lain. Malah gombal. Makasih ya. Nggih, Mas. sami-sami. Sembah nuwun Pak Tengkleng nggih. Nggih, sami-sami Mas Nanang. Mugi-mugi jenengan sehat sekeluarga, kathah tanggapane. Amin. Sembah nuwun. Nggih. Ngono kuwi ya nanu ya WA aku ya Mas Nanang ya. Siap, siap. Nggih, matur nuwun. Ya. Iki ana anu Mas Waris Sugiono Surabaya. Kula tasih wonten lokasi, Pak. Wah, Mas Waris Sugiono. Salam kangge Mbak Lintang Kairo nggih, Pak. Oh nggih. Kowe entuk salam kowe Mbak Lintang. Ya. Agung Rancaan Wonogiri. Wah. Iki sedulure pendemung Pak Tikno. Assalamualaikum Pak Dalang, kula Agung Rancak Gamelan saking Manyaran Wonogiri. Wah. Jenengan iki rancakanipun dados. Oh nggih. Dadi lah dadi bayar-bayar ngopo to, Truk? Ya ngosek golek duit. Dari absen kemawon mugi tansah pinaringan sehat lancar. Streaming ngantos tancep ayon, kentun salam dumateng Mbak Lintang Kairo. Wah, ya. Ya. Ya coba saiki. Nah, iki meneh. Nah, tembang kula kok dereng di pokoke to, Pak. Sesideman, Pak. Wah. Sugeng dalu, Pak, niki kula saking KDR nyuwun sesideman nanging sing bawa Pak Nanang. Wih. Nang kuwi kon bawa lho, Nang. Di penggemar apa ya kowe apa sapa kowe? Marjito Kluntung. Nah, sehat bagas waras panjang umur laris. Pak Dalang nyuwun gending-gending ing lawas. Oh nggih, sesideman nggih Mas Lurah Marjito Kluntung Boyolali. Mangke tak bawa ya coba Nanang kowe bawa sesideman Nang. Nah. Karo lengguh ngono ora apa-apa Nang. Larase Slindro Songo. Wong sing nembang aku njaluk Ani sing nembang, Ani Blorong. Oh. Sesideman. Bawa Nang. Ya. Karo lungguh ora apa-apa. Wong ya swara kok elek kok ya akeh sing ngepen ngopo ya. Ya yang jenenge wong ngepen kowe kuwi ngokeh kok. Oh. Besok kowe nusul anu Pak Purbo genti? Mboten, kula tak anu DM-an kalih pesek benjing. Oh, ora masuk kok ora nusul karo Pak. Ya insyaallah nek situasine longgar nggih panggah ningali. Oh, nusul ngomong. Kula bar nusul Pak Tengkleng disawer nek jenengan foto-foto mboten nyawer kula ngono, ngutuk sampeyan nek piantun niku ampun anu niku ngertos kok kula niku. Oh, ngerti ya wis. Nggih. Ya coba ya. Nano. Ya. Ya. Oh suarane elek Pak ngapunten. Ya coba kaya ngopo suarane kok elek kaya ngopo suarane apik kok. Ya, wiwitane. Ya. Derek sak peke. Semu ngapal iki carane piye? Ora ngerti tulisan kok iso ngapal. Nggih kula sering karaokean nggih ngoten niku. Oh, karaokean guyangan lah. Mboten tek TikTok, Pak. Oh, TikTok. Terus Priya bagus kang olah budaya. warane gregele ya Sae apik. Mas Nanang swantenipun. Sae napa sae? Sae. Napa sae? Soan menyang kutha gedhe. Ya. Bendara terus yung selendang kuning kang saking ukir swara kurang permono ning wasisan
ngomro. Kuwi cengkok ngono kuwi angel lho. Kuwi mbok liyane kowe ora iso kuwi. Baleni Mas Nanang, baleni meleh Mas. Lek Apik sing kok apik. baleni neh. Nggih, baleni Mas. Wani piro pokoke goleke bojo gelem. Oh, tak goleke bojo. Karo aku gelem ora? Aduh. Gedhen ketuwek. Lho ki opo ngerti gedhen. Sapa sing ngomong tuwek? Aku Weh. Apa sampean ngerti nek aku tuwek? ngerti kok semua. Jal, dedeg piadekku kaya apa? Lah dhuwure ya ngono ae. Terus awakku kepiye? Lemu gini. Ya ngerti. Bokongku gede ora? Sak tampah. Lah kek ngerti ki piye? Kok iso ngerti ya, Pak? Lah yo perasaan kuwi kok ati kok wis nyamang ora. Irungku pesek ora? Nemen. Yo. Suara kurang bermono. Ya. Ning wasisa. Ngomro. Apik wong. Kuwi cengkoke nanang ora liyane ora nanang ora iso. Memang kula angel-angel. Yo angel. Yo. Aku ngrong mar Bathara. Ya. Tiasu Lestya ijer ngicangake alis. Ya. Sing nembang sinten niki kula nderek, Pak. Oh, sing nembang anu. Ya, sing nembang kae sing bengok-bengok kae Mbak Ani. Alah wis ora sudi tuwek. Wah, njaluk dipethot iki manuke tenan kok. Dibecat kok ora malah mapan ndak Wo, malah mapan piye to iki? Aku sing gemang. Nggonmu cilik emah aku. Wo, ya urung-urung kasih ate wong. Yo, entenono wong ayu. Ya. Idone sapa iki sing nembang aku apa sapa sing dek-dek cantik? Wis aku manut ae, Ya. sampean yo kena. Ya. Tuwek ora apa-apa. Lemu ora apa-apa. Sing penting rasa nyambung. Ya. Ya, kari-kari dhewe. Nah. Nah. Terus tresno sesideman. Ya nih, luwe. Luwe becik patenan timbang pepisahan. Marang keluar
urip ana kutha gading kowe tukake masa apa wae senadyan sesideman bakal Tono marang keluarga agar lan putra lewat kinjangi ateku kuasa lan ladang rasane ateku senadyan wis ling serius waku aku isih urip ana kutha gedhe kowe tak tukake masa sini apa-apa wae nadyan sesideman bakal kasembatan. Matur nuwun. Reng. Ampun, Pak. Nggih, matur nuwun. Wanci kakat enjang sekarengan uwang baksi tanam brahma arum miber angin dari jroning kamar sari labeti du endahe kidung ekrang seswa kangen bukan ingin tepta sabda arum kumulika oh manci kakak encak sekalengan uwang baksi nanam bromo arum miber angin dari jroning taman sahil labeti bu endahe kidung ekrang seswa kangen bukan ingin kita sabda arum numulika Semareko den prayitna
Muriris eko paling Den Sri Kresna Marisi dole Pak ya bapak Tityon kondoyon Lere bosmi Lere bosmi Nyatlaning kalayan aglar pandamuncar Tinon lere kakonang Sinuwun Ndarawati kepangrawuh wonten Sudong kula ngaturaken sing pangabekti mugi kunjuk. Ya Kakang Semar dak tampa pangestu wae tumuli tampan ana Kakang. Inggih kula pundi mugi dadu.